Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Hukukun utai piro-piro hak kainatun kang tinemu fil auqati ing dalam piro-piro waktu ayil azmina ditekesi piro-piro zaman wa tilkal hukuk utai mengkono piro-piro hak iya tilkal hukuk iku wadhaiful ibadati piro-piro wadifah. Wadifah menika merupakan satu perbuatan yang harus dilakukan ajek piro-piro tugas-tugas ibadah adzohirati kang dohir min sholatin saking sholat wasiyamin lan poso wa ghairi himalan yani sholat siyam yumkinu iku kongan niku khobari al-hukuk iku kongang apa kodo uha ngadani ing hukuk ai innaman sakese sak temene wong patahu kang pot ing man apa syai'un min dalika saking mengkono-mengkono hukuk atau wadhaiful ibadat wi waktihi ing dalam wektune syai' amkanahu mongko kongang ing man iku amkanahu kongang ing man apa kodo uha ngadani ha ing apa kodohu ngadani hu ing syaik piwaktin akhar ing dalam waktu kang meneh wa hukukul awqati utai biro-biro hake biro-biro waktu ya utai hukukul awqat ikuma barang yari tukang temu kopoma al abdi ngatasi kawulo mingki balir robbi saking arai pangeran minal ahwali nyatani biro-biro tingkah fa waktu kulli abdin mongko utai waktune saben kawula iku ma barang wa kang utai abdin iku alaihi tetep ing atase ma mintil kal ahwali saking mengkono-mengkono tingkah wa uqatu utai pro-pro waktune kullu abdin iku arbaatun papat la khamisa ora ana kang ngaping limane iku mujud lah kedue arbaah an nikmatu ya nikmat wal baliyatu lan coba wa taatu lan taat wal maksiatu lan maksiat wa sumya lan den arane apa ma barang dukira kang ditutur apa ma waktan ing wektu li anna krana sak temene ma dzikir iku yaridu temeka apa ma dzikir fi waktin makhsus ing dalam wektu kang tertentu tasmiatan krana ngarani li syai'i maring suwiji-wiji bismi zamani iklan arane zamani syai' wa hukukuha utawi piro-piro hake awqat al wajibatu kang wajib alaika ing atase sira fiya ing dalam awqat iya ya hukuk iku al muamalatu muamalah piro-piro muamalah al batiniyatu kang bangsa batin Allah ditaktodhiha kang natrapi ing muamalat batiniah apa tilkal ahwal mengkono piro-piro tingkah wa hakuhu mongko tehake waktu alaika ing atase sira fi nikmati ing dalam nikmat iku alhamdu puji wa syukru lan syukur wa fil baliyati lan ing dalam coba iku as-sabru sabar war ridha wa fi taati lan ing dalam taat iku syuhudul minnati nakseni utawa nakseni ningali kenugrahan wa fil maksiati lain dal maksiat iku al istighfaru jaluk ngapura wa taubatu lan tobat walidha yakuluna walidha lan krono iki yakuluna dawu sapa para ulama al faqir te wong fakir iku ibnu waktihi anak lanange wektune fakir ayat ta'addabu tegese gawe tata krama sapa fakir ma'ahu sartane wektu wa yu'ti hilan aweh sapa fakir hu ing wektu haqqahu ing hake wektu kama ya ta'addabu kaya oleh gawe tata krama sapa waladu anak ma'a abi sartane bapake walad wa tilkal hukuku temengkono-kono hak iku la yumkinu ora mungkin apa qadha'uha ngadani ing hukuku
niki napa niku jenengane ngiras-ngirus dadi muktad khabari watilka ugi dados khabari hukukul auqat tengen maten nginggil niku hukukul auqat la yumkinu wa hukukul auqat la yumkinu khabari nika nggih khabari watilkal hukuk. Bismillahirrahmanirrahim idza fatat indal malikane pot apa tilkal hukuk idma min waktin krono ora ute wektu ai halin tekse tingkah yari tukang temu kopo hal illa walillahi angin lan iku tetep kedu Allah alaika fihi ing dalam hal apa hakun jadidun hak kang anyar wa amrun lan perkara akidun kang kukuh wa uti kauluhu iku bimakna ma kelawan maknane dawuh koblau kang tetep ing dalam sakdurunge kauluhu niki makna ma koblau kang tetep ing dalam sakdurunge kauluhu ay fala yasauka mongko orang ngamot ing sira apa al illa antuwa fi angen to nuhoni sira hakku ing hakke Allah wayamna ukamu penyega ing sira apa istighaluka ketungkul ira bi haqi kelawan hakke Allah an istighalika saking ketungkul ira bi haqi ma kelawan hakke barang fata kakang pot apa ma ing sira walidzalan krana iki ta'lil walidzalan krana iki ta'lil wis tulisen ngono sik kala dawuh sapa musannif wa kaifam hali kepiye takdinat ngadani sira fi dalam wektu hakka ghairihi ing hakke liyane wektu mimma saking barang fataka kang pot apa ma ing sira wa antau ta sira iku lam takdi orang ngadani sapa sira hakallahi ing hakke Allah fi dalam wektu wa wati hakullah iku al hakul hak al mutaalliqu kang gumantung bidzalikal wakti kelan kono-kono wektu walau qala lamun dawuh sapa mbah kiye musannif wa anta lam taqdi uta sira iku ra bisa ngadani sira haqqa dzalikal waqti ing hakim mengkono-mengkono wektu lakana mongko yekti ana apa kaul ana iku audha luih pertela wa khina idin lan ing dalem nalikane mengkono-mengkono anta lam taqdi wajib mongko wajib alaika ing atase sira apa antakuna yen to ana sira iku muraqiban wong kang nginjen-nginjen likal bika maring ati ira hatta takuma sehingga jumeneng sapa sira bimura ati tilkal hukuk kelawan reksa mengkono pira-pira hak alati la yumkinu kakang ora kongang mungkinake ing sira apa kodho wa ngadani ing tilkal hukuk in fatat lamun pot apa tilkal hukuk wala tasghalulan ora nungkulake sapa sira tusgilu nggih monggo au kota ka ing pira-pira wektu ira bisa hawati nafsika iklan pira-pira sawati nafsu ira waru'unati basyariyatika lan pira-pira niku ru'onah niku nggih kumprunge sifat menungso ira hatta tudai sehingga nyanyake sira hukukallah taala ing pira-pira hak Allah taala alwajibata kang wajib alaika allati laisa kang ora niku tetep telati wajibah hukukullah alwajibah apa khalafun ganti ya gumu kang bisa jumenengi apa khalaf maka maha ana ing dalam gun jumenengi lati hukukullah ta'ala niku isini la yumkinu wa idha fatat rani dalam malikani pot apa lati isini hukukullah la yumkinu mengkorakong apa kodo uha ngadani ing hukukullah atau ing lati walidalan krono ikiki idha fatat kolah dawuh mbake musnep mau te barang fata kang pot apa mamin umri ka saking umurmu iku la iwaldo ora no ganti ku mujud lahu kedue ma aila audata tegese ora no bali ku mujud wala rujuat lan yo tegese ora no bali ku mujud lahu maring ma fa idza khallaitahu mongko indal nalikane nyuwungake sapa sira ing maminal amalus saleh alladzi wa kang te amalus saleh iku wajibatu zalikal waqti tugase mengkono pun wektu fataka mengko pot apa maeng sira bayane minas saadati nyatane kebejan biqadrihi kelawan kira-kirane biqadrihi kelawan kira-kirane nggih biqadrihi bismillahirrahmanirrahim kelawan kira-kirane wektu wala yumkinu kalan ora kongang ing sira patadaruku nututi ing ma fataka ing ma wa maute barang hasolakan hasil apa malaka ketui siro minus saking umur iku lagi mata orang rego iku mojud lau ketui ma'ay la yumkinu tegi siwara kongan apa ayu kawama yang itu dibandingi apa ma bisyai'in
li'azmi qadri krono agungi derajati ma li'annaka krono sa'abhiro kita tawassalu bisa tumuka sopa sirobi iklawan ma idha staghal ta'in dalam nalikani ketungkul sirobi haqqillahi ta'ala fihi ing dalam umrik ila mulkin kabir maring kerajaan kang agung fil akhirah wasyarafin azim lan kemuliaan kang agung kathirin kang akeh layafna kang ora rusak apa syaraf walidalan krono iki-iki idha staghal ta'il akhirihi azumat gede apa muratus salafis soleh ngereksane ulama salaf kang soleh radiyallahu anhum muka-muka paring ridho sapa Allah nusaking salafis soleh li'angfasi maring piro-piro nafasi salaf soleh walahadatim lan piro-piro melirik-ngelirik lirikane salaf soleh wabadarulan akwado agi-agi sapa salaf soleh ilah dinami saati maring jarah piro-piro mangsane salaf soleh wa'ukotim lan piro-piro waktune salaf soleh walam yudayi ulan rapodo niak-niaki salaf soleh amarahum ing piro-piro ngumuri alaf soleh fil batalati ing dalam nggurung-ngguran wa taksiri lan pepeko walam yakna ulan ora padha nrimo sapa salaf saleh min anfusihim lima saking pira-pira wadine salaf saleh lima lahum kedue bendarane salaf saleh bil jiddi illa bil jiddi ang kelawan temen wa tasmiri lan cancut tali wondo wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis ma min saatin ora temong so tak tikang teko pesaah alal abdi ngatasi kawulo layat guru kang ora zikir kale ora zikir sapa abet Allah taala fi ing dalam saah iku illa kanat angin ono apa saah alai ngatasi abet iku kasrotan tuno wa nadamatan ketun wa yuqal apa innal abda sak temeni kawulo yaumal kiamah iku tu rodu dipentokake alai ngatasi abet apa saatu biro-biro mangsane abet fil yaumi wal lailah fayaraha mengko ningali sapa abet ha ing saah khazaina ing pira-pira kaya lemari masufatan kang dijejer-jejer arba awa isrin hiyo patlikur apa ini khazanatan lemari ini fayaraha mengko ningali sapa abet ningali abet fikuli khazanatin ing dalam saben-saben lemari na iman ing nikmat waladzatan landat ladzat jazaan karena dadi wales lima maring barang kana kang ana sapa abet iku auda'ahu nitipake sapa abet ing ma fitil kal khazanati dalam mukunum-kunu lemari minal amali nyatani pira-pira ngamal as-shalihah wallati utai wallati utawi sa'ah lam yakmal kang ora ngamal sapa abet fiha ing dalam lati syai'an ing suci-suci iku ya roha ningali sapa abet ha ing khazanah khazanah farighatan halikang suwung waya tahasaru mongkon longso sapa abet waya damulan ketun sapa abet haitulah yang pau ing dalem sekirane ora manfaat ing abet apa anadamu ketun sumayul qanuli ditibake ali ngatasi abet apa arido rido wasukun lan anteng bismillahirrahmanirrahim ingkang makalah kala wingi ingkang makalah kala wingi dipun ngendikaken bilih terkadang nur menika sampun dumugi wonten manah kita tetapi sayangi manah kita menika samun kebak, samun sesak. Kalian nopo-nopo ingkang kita wadahi ten ati. Barang-barang sing ora perlu diseselke ning gone ati sing ora penting. Nalikane nur niku dat dumugi, artinya ilmu makrifat, ilmu laduni niku teko ten mana. Nika mental mboten purun mlebet krana atine awake iki wis rungsek kakehan perkara-perkara sing ora perlu disesalke kabeh. Lajeng Mbah Kiai sak terasipun dawuh parih kalbaka kosongno atimu sangka liyane Gusti Allah. Tegese mung tujokno marang Allah tok. Dadi aja ana rasa seneng, aja ana rasa gondelan
aja ana gambaran apa-apa wae kejaba mung Gusti Allah. Nek kowe gelem ngono, yamlaul ma'arifal asrar. Mengko atimu bakal dikebaki makrifat lan rahasia-rahasiane Gusti Allah. Nah, supaya gen ngerti mawon awake dhewe napa kok ora entuk nur-nur, oh ngerti obake ati kurung sek ngoten nggih. Napa kok aku orang dandang untuk makrifat, orang untuk sir-siri pangeran, padahal aku wis ngibadah terus sebab atine cek ketungkul nang liyane. Apa meneh nggone ibadah terus nggone riyadhah terus kanggo liyane Gusti Allah. Wah, semakin ruwet meneh niku. Pengitangi maca Quran, njaluk Gusti Allah mugi-mugi kula paringi dhuwit ingkang akeh. Kula saged dadoske griya kula nika. Usaha kita niku, usaha kula menika saged paringane sukses niku rungsek kabeh ning atine. Dengan sini niku ngrungseki ati. Ngebak-ngebak hati. Mulakno ora entuk makrifat, ora entuk sirullah. Lajeng Mbah Kiai ugi ngendikake ngaten. Napa menika aja milang-milang kendu. Palatas tabti minhun nawal. Tekane peparing sing rupa makrifat asrar iku aja kok wilang-wilang kendu. Kok ora teko-teko ya. Aku wis riyadhah, aku wis salat bengi. Tapi anggepen sing kendu iki awakmu. Kendu nggone madhep marang Gusti Allah. Aja nganggep kendune tekane peparinge Allah, tapi nganggepone awakmu ki kendu keset madhep nang Gusti Allah. Nah, nyatane ngaten-ngaten, nyatane memang ngaten. Kok ora diparing-paringi. Ah mesti di situ ada yang keliru. Ya, sebab atimu cek, misale atimu cek keseselan werna-werna. Iku berarti nuduh kene madhepmu karo Gusti Allah iku urung temenanan. Madhepmu karo Gusti Allah urung temenanan. Jemene kok madhep dalam keadaan biasa ngene iki. Dalam keadaan salat lho madhep ning Gusti Allah ora iso. Nggih mboten niku padahal salat niku. Yang semua anggota kita harus aktivitasnya harus berhenti. Disunatke sedakep sisan dingkluk sisan gak kena nolah-noleh. Semua bilkulliyah total jiwa raga kita ngadep nang Gusti Allah. Iku wae ijek urung iso madhep. Nggih. Yakin, kula yakin urung iso madhep. Allahu Akbar. Kelingan iku wingi kae hitung-hitunganku bener apa ora ya. Insyaallah berkenan itu hitung aku bener apa. Terus sampe tak jerone salat iki mikir-mikir, ngarang werna-werna, berimajinasi. Ning jerone salat kok berimajinasi. Engko omahku tak gawe sing model piye ya. Ketoke no kaya iya-iya, tapi ora madhep atine lah. Lah nek ngono kok kok anu apa iki jenenge kondo-kondo kok aku ora entuk makrifat ora entuk asor ya tetep ora entuk wong madhepmu wae je urung bisa hukukun fil auqat ayil azminah yumkinu qada'uha wa hukukul auqat la yumkinu qada'uha. Ngeten iki hak-hak kewajiban lah tak gawe makna kewajiban-kewajiban kita yang ada di dalam waktu, yang ada di dalam zaman, niku masih bisa dikodoni. Kewajiban sholat misalnya, kewajiban poso misalnya, kewajiban haji, poi kewajiban-kewajiban yang ada di dalam waktu. Sholat kan ana wektune dewi-dewi, haji ya ana wektune. Niku iso dikodoni. Lamono awake dewi kok pot, sampai leli atau ono uzur niku ijek iso dikandani. Tapi kalau kewajiban waktu, waktu bagi kita itu menuntut kewajiban. Jadi hak-haknya waktu, kewajiban-kewajiban waktu. Artinya sesuatu yang harus kita lakukan pada waktu itu kepada Allah. Niku sing ora iso dikandani. Ngeten.
wong ku saben wektu niku duwe kewajiban dhateng Gusti Allah. Ning ten riki dipun ngendikake, wong kene ora entuk nikmat ya entuk coba, nara entuk coba ya entuk taat, ya nglakoni taat, nek ora nglakoni taat ya nglakoni maksiat. Wong ku lamun kok entuk nikmat kudu syukur, entuk coba kudu sabar, nek nglakoni taat nggih kudu napa menika jenengane pikirane ngarani nek iki saka Gusti Allah. Aku iso ngrene iki saka Gusti Allah, mula kudu syukur uga. Nek maksiat yo kudu njaluk ngapura. Ini artinya setiap saat kita ini dianjurkan untuk muraqabah dhateng Gusti Allah. Untuk muraqabah artinya awake dhewe kudu nginjen-nginjen. Terus nang Gusti Allah. Aku iki lagi entuk nikmat, kudune alhamdulillah. Niku setiap waktu dan di waktu manapun sampeyan ganti hari besok. Hari besok itu ya menuntut supaya seperti itu. Waktu-waktunya itu menuntut supaya kamu bersikap kados ngaten iki. Gambane muraqabah lah niki tak singkate muraqabah nang Gusti Allah. Niki sing ora iso dikandani. Misale sampean muni ngene, ah aku iki lali karo Gusti Allah sak jam. Tak kandhane engko dina Ahad sak jam, ora iso. Sebab dina Ahad sampean ya kudu muraqabah karo Gusti Allah. Jame sing kok nggo ngandani iki kudune jame sing kok kanggo muraqabah pada waktu itu. Angko diatur ngono utang meneh. Tutup lubang gali lubang biasanya. Jadi setiap waktu itu ada tuntutan pada kita dari Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe-dhewe kewajiban muraqabah nginjen-nginjen kelingan karo Gusti Allah. Setiap waktu, setiap detik lah saya katakan setiap detik. Detik ini kok kita ini lupa pada Allah. Ra iso dikandani karo detik besok. Sebab detik yang berikutnya kita juga dituntut untuk harus zikir datang Gusti Allah. Paham nih? Paham nggih. Mulane hukukul auqat la yumkinu qada'uha. Niku murate kabeh tekan kene. Wa kaifa taqdi fi haqqi ghairihi wa anta lam taqdi haqqallah fi. Bagaimana sampean bisa ngadoni? Wong pada hari itu kamu harus melakukan sesuatu yang sama. Pada hari itu juga kamu harus melakukan sesuatu. Mulane ora ana kesempatan kanggo ngadoni sing wingi. Dadi wektune niku saling menuntut. Jam 09.00 misale. Saiki jam 09.30 misale atau jam 07.30. Saiki niki kowe wingi jam 07.30 iku ora zikir, saiki kanggo zikir. Kanggo ngandani wingi ora iso. Sebab jam 09.30 iki kowe ya kudu zikir. Ya misale kados ngaten niku. Niku hukukul auqat. Dadi waktu itu menuntut kita supaya kita bersikap kepada Allah yang disebutkan ahwal. Setidak-tidaknya paling gampang setiap waktu kita diperintah untuk muraqabah datang Allah. Apabila kita tidak muraqabah itu tidak bisa kita kodoni. Wes kelewat ya kelewat. Salahmu dewi, untungmu dewi, rugimu dewi. Tetapi kalau hak-hak kewajiban yang ada di dalam waktu, misalnya sama nurung sholat subuh, iso kok kodoni. Niku namanya kewajiban sing ada di dalam waktu, bukan kewajiban waktu. Nek kewajiban waktu kata suamu mboten saged pun kodoni. Tapi kalau kewajiban yang ada di dalam waktu bisa dikodoni. Saiki kowe kudu nyarutang gandeng orang duwe iso kok kodoni sesuk. Karena saiki nyarutangmu sesuk iklake duwe iso dikodoni sesuk. Ngoten niku. Misale kata sengaten. Lalajeng nentiki singkate niku kados ngoten niku murate mangke sampean saged mutolaah lewat terjemah niku mangke sampean saged kembangke kiambak mafata min umrika la iwadalah. Apa saja yang berkaitan dengan umur kita itu apabila sudah kelewat itu sudah tidak ada gantinya, karena umur itu tidak akan bisa kembali lagi. Jika kita kosongkan umur kita songko amal niku nggih kapan wis kelewat ya wis kosong.
kosong. Misalnya sesuk aksaman akan sregep, yo kanggo ngisi waktu sesuk. Nek waktu wingi sing wis kelewat, wis kosong yo kosong. Sampeyan pikir, waktu jenengan sing kosong niku pinten momen jajal. Sesuk jadi balen-baleni meneh. Waktu kita kemarin yang sudah berlalu itu yang kosong, yang kita mubazirkan, yang kita sia-siakan, apalagi yang kita buat maksiat, niku sudah tidak bisa diganti lah, gantikan lagi. Misalnya kados umur, Allah hari ahadnya sekarang ini kalau sudah kelewat ya sudah, tidak bisa ditututi meneh. Hari ahad ini apa yang kita lakukan, enggak ibadah, enggak ada amalan apa-apa, ya sudah kelewat, tidak akan bisa ditututi maneh. Nah, besok hari ahad besok itu adalah kewajibanmu pada hari ahad besok untuk mengisi umurmu pada hari ahad besok. Mboten iso kodo. Wa ma hasalalaka minhu laki matalah. Mila napa yang kita hasilkan dari umur kita ini, nilainya sangat tinggi sekali. Mulane enten waktu adalah emas. Enten sing ngaten niku nggih. Enten sing waktu adalah mutiara. Ini karena napa? Karena sesuatu yang kita lakukan pada waktu itu berarti keuntungan yang sangat besar sekali. Sedangkan sesuatu yang kita tinggalkan pada saat itu, ya sudah tidak ada gantinya, kerugian yang sudah bisa ditututi meneh. Kerugian sing wis ora iso ditututi meneh. Sama narbalani meneh umur sampean, umur 40 ora bakalan iso. Awake dhewe iki umur-umur sing bangeten niku biasane mulai saka umur 20 niku ngantos tekan 40 niku rada bangeten. Banyak yang kosong nggih mboten. Ura-ura rono rene iki wis ora sesaman tututi. Ah, iki kanggo ngijoli, wis tuwa ngeten iki sregep kanggo ngijoli gek enom ora iso. Gek enom ya dituntut sendiri dia. Waktune enom tetep kosong. Cuman sampean ajeng nututi saiki digawe sing akeh. Waktu sing biyen-biyen kosong iki wis biarkan kosong karena wis terlanjur. Lah sing arep teko iki gawe sing sak akeh. Akeh. Kudune ngaten. Dados nikulah. Mula subhanallah. Kenapa tidak ada harganya? Tidak ternilai kenapa? Krono nek sampean bisa memanfaatkan waktu itu, bisa memanfaatkan waktu itu, waktu hidup umur kita ini dengan amal-amalan, kita akan bisa sampai pada kerajaan yang agung besok di akhirat. Kemuliaan yang agung yang tidak akan rusak kalau kita bisa memanfaatkan waktu itu. Melakno apabila kita bisa memanfaatkan waktu itu, sesuatu yang nilainya sangat tinggi sekali, bahkan tidak bisa dinilai, karena ketika kita melakukan itu berarti kita meraih sesuatu yang sangat agung. Melakno ngeten, enten ulama saya ngeten. Bagi saya tidak ada Lailatul Qadar. Karena bagi saya setiap malam itu adalah Lailatul Qadar. Kenapa setiap malam Lailatul Qadar? Sebab setiap malam saya buat untuk meraih sesuatu yang mulia, yang abadi. Ngaten niku enten ngaten. Lan ulama-ulama salaf as-saleh napa malih sampai nafase liriane mawon niku dipun jaga supaya manfaat kabeh. Jadi pumpung saya seurip, pumpung ada waktu, terus waktune digunakan kanggo sing napa menika sae, kangge ibadah dhateng Allah. Ndak pernah niak-niakno umur. Bahkan Kanjeng Nabi nate enten anu. Toyo Kanjeng Nabi wonten rika. Wis kesuwen lah. Aku urung mesti nek umurku nganti tekan kono. Ana wong napa menika jenenge arep mangan. Masake ngene, ngene. Nyiapke napa menika aja cendhok nyiapke napa-napa. Emane man wektune. Nek cara ulama salaf aska,
kesuwen wektuku akeh ilange tak nggo ngibadah nang Gusti Allah krana kanggo ngurusi pakanan mawon. Nah niki wektune kula sampean sing di udal-udal sing di musprakake sepiro nek sampean hitung kados ngaten kados ulama salaf salihin. Nafas sampean mau ni singkat aja sudah segera. Ini kita lakukan rasa suen-suen barku itu zikir meneh. Barku zikir meneh, bariku ngamal meneh ngaten. Sampean yang santai sik, udud sik. Waktu ini gue ambil angen-angen sing ora-ora. Piyuh, rugi besar kita ini. Rugi besar kita diberi waktu oleh Allah. Nah, wis ngene iki ya dikurangi. Kira-kira ngomong sing ora ana perlune dikurangi. Ya ben singkat, ben simpel urip iki. Ben ora kagian perkara wong anane kagian perkara iku mergo ya ngomong sing ora ana kanggone niku. Mula niki enten sing gambarno. Enten sing gambarno ten hadis niku. Besok waktu kita akan sangat dihargai. Sangat berharga. Sehingga digambarkan bahwa besok kita akan diberi almari oleh Allah sesuai dengan jam pada saat kita hidup ini. Akeh 24 lemari. Besok ben sama nek ning kuburan. Di sana kan disebut-sebut sundukul amal, petine ngamal. Niku mangke petine enten 24. Wah, delikur sing siji misalnya dimulai kanggo jam siji bengi atau jam jiawan buka. Aku jam jiawan ki wae apa ya kira-kira sampean. Turu nggih. Terus waduh kosong, ora ana apa-apane. Engko sing jam 2, sing peti sing jam 2 ditileki ana apa isine? Ninggon peti. Saman gerek takok dhewe. Kira-kira jam 2 napa isine sampean petine? Napa? Nggih, engko jam 3 sing jam 3 dibuka. Jam 3 wah alhamdulillah aku jam 3 sembahyang asar. Bar kuwi maca Quran sithik ana isine sithik-sithik. Engko jam 4, waduh wis ora ana meneh. Kosong meneh kanggo jalan-jalan. Kanggo ngumbah motor. Mangke jam 5 wis mulai ana isine titik-titik mergo arep salat maghrib. Wah, kira-kira sing jam 5 antara jam 5 jam 6 maghrib niku rada akeh sebab wiridane rada suwe biasane nek maghribnya. Lah nek trimo kosong-kosong ngono, nggih enak mawon. Sing ora ana isine sing dienggo maksiat niku isine kala jengking mangkene. Waduh, iki ning petiku ning jam semene kok kala jengkinge wakir karo ana. Niku mangken dibuka dewi-dewi sampean. Subhanallah. Jadi kita ini sangat jauh dengan ulama-ulama kita. Waktu itu sangat berharga sekali. Kita diberi usia oleh Allah itu sangat-sangat terbatas. Wis to paling dhuwur misalnya umur 80 lah, misalnya ana sing umur 80 niku pikiran wis ora pati stabil. Wis gampang galau, gampang resah, piye-piye. Namun mung sampean kan isih nom-nom niku dikebaki lalemarine dikebaki sakake-akeke kanggo amal-amal. Kebiasaan-kebiasaan yang tidak baik, menyia-nyiakan waktu, ngomong ngalor ngidul sing ora ana gunane. Udah tudut ketemu kancane terus ngerumpi sing ora ana gunane. Niku yakin itu sudah saatnya harus kita kurangi, harus kita kurangi. Cari yang simpel, masak-masak sing duwo termasuk kuwi sing akeh banget menune, bumbune kudu tuku iki. Kuwi golek bumbu kanggo dzikir wis pira. Misale kanggo turu kebengi kanggo qiyamul lail pun untung banget nggih. Wah kluthak-kluthik, mangke sampean bar iku cek ngasai semono akeh asasane. Engko terus ora esuk-esuk kumbane semono ngumbahi. Urip kok ngumbahi mbek ngasai, mbek mangan iki lho. Di eman-eman wektune. Nggih, mohon semanten Al-Fatihah. Alhamdulillah.